Dek Sumi kok beda sih? Beda apa ya Mas Suprat? Tambah ayu apa tambah lemu sih? Jadi cewek itu jangan terlalu narsis. Dasar punya adik lanang ambal buta blaan. Ya apa? Iki kita, aku meh nembak Sumi dino iki. Terus? Belum dimarahi ya. Lah, prat. Wong nembak cewek ngono njaluk bantuan barang iki kok. Lanangmu ning ndi lanangmu iki? Piye? Aku kan jileh ya. Wedi aku nak cedhak karo wong wedok. Terus apa nembak cewek ngono ta arahmu? Iya. Njaluk bantuan aku. Iya, tolong dibantu toh. Terus mau nembak cewek ngono kok gak wani lho. Lanang gua piye ya? Nak cedak cewek gitu. Kejantananku gitu. Koyok terbang hilang melayang pergi kok ta. Terkunci lah. Heeh. Mulute koyo nyanyine Ahmad Dhani ya, Dek. Iya. Piye nyanyine kae? Beda amat. Ngono. Jambro 30 menit. Warane apik tenan kok piye. Wis kene wae, yo. Enggak aku tak melu kowe. Iya. Ning omahe Sumi ngono. Engko tak wari tutoriale sing 100% pokoke ampuh iki carane nembak cewek sing ampuh. Oh, ayo Rene. Tenan lho ya. Ya tenang ae karo aku. Banyak akal. Ayo. Gila omahe Dek Sumi ya. Oh, bocah iki to. Wis, ngene wae, aku tak ning kono. Gitu. Aku wis duwe set. Iya. Ayo dianu cedek sik yo. Ayo. Ya. Kae lho sing jenenge Dek Sumi. Oh, kuwi to. Mripatmu ya sehat ngono kok. Malah kok gundul penyeke seneng dhuwur kowe iki. Kelas ya. Iya, Nek ora tak wari ra iso iki. aku apa tak melintir bringos sik ya. Wah, enak wis berhasil kok. Piye tutoriale nu piye? HP-mu aktifno. Iki aku mumpung handset. Iya, iki. HP iPhone wi aja ngateni bok. Iya. Karo pamane, kelar. Cewek kok bingung. Weh, Ya tenan. Ukurane paman sangkune iki ya. Kuling tenan. Oh, engko anu nak tak telepon angkat. Omong aku diterokno kok cara-carane kok. Pokoke omong aku terokno. Siap paman. Budaya mongko tak terokke omonganmu ya. Ojo sampai gagal lho. Wah, 100% nek iki tenang ae, tak jamin. Nah, Aku tak rono sik ya. tak cek. Aduh. Halo. Ya wis.
wes. Kowe omong tak terokke. Aku sayang kamu. kamu. Nah, wes. Jos. Piye, Paman? Sikile rambutnya akeh, Paman. Jangan. Ini nunggu kene lho, Paman. Siap. Sumi. Iya, Mas. Dek Sumi. Sudah lama nunggu ya? Lumayan sih Mas Suprat, bedakku agak lentur sipit. Oh, maaf kalau gitu deh. Ngomong-ngomong, Dek Sumi kok beda banget sih hari ini? Dek Sumi kok beda sih? Beda apa ya Mas Suprat? Tambah ayu apa tambah lemu sih? Dek Sumi tuh tambah ayu, tak kintul-kintul. Manis, tak kinyis-kinyis. Dek Sumi itu tambah ayu tak pindul-pindul, manis tak kinyis-kinyis. Ah, masa sih? I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always be. Mas Dasia, ngapain? Ngintip ya? Ups, bisa gagal nih. Suprat nembak Sumi. Loh, kok bengong? Nggak pernah lihat cewek seksi ya? Mas Dasia pasti terpesona kan? Seksi sih seksi. Tapi mirip barongan wedok. Seksi sih, tapi kok mirip barongan wedok ya? Ah, Mas Suprat ini nggak jelas banget. Maksudnya apa ya? Biarpun barengan wedok, yang penting semak. Iya, jajal tak weruh. Mbak Diki dong. Leh, jajal tak weruh. Buka dikit dong. Kasih yo ki piye to? Kok omongane rodok saru ki. Jangan kurang ajar ya Mas Suprat. Dek Benggol, ini Mbak digangguin cowok Harni. Emang gue cewek seksi apaan? Aku kitap. Pergi lu! Capek lu! Pergi! Dasar laki-laki. Maunya. Terus iki piye? Bapak sedih. Gagal. Dasar cowok herninan. Hah? Nanti Ringo. Ayo, aku mesti jotos apa gitu. Ayo. Adine Sumi. Guru-guru kowe iki sepuni. Sorry, Mas. Kalau barongan wedok mesti ganggu aku. Wong konsentrasiku malah wong malah. Dak sini kuwi. Yo, ayo. Kok iso ngene lagi metu. Hikmah yang bisa kita petik dari kisah ini yaitu 1. Jadi cowok itu harus gentleman. 2. Jadi cewek itu jangan terlalu narsis. 3. Dan jangan anarkis.
RS TV hadir kembali untuk menghibur Action. subscriber kami. You banget. 2, 1, action. Mas masih. Ya dek, ya 1, action. sudah lama nunggu ya. Iya. Action. Terus iki piye? Bapak sedih niki. Gagal. Yanti. Gimana? Yanti.